wong tahiyat niku lak ya arep model piye-piye lak imam papat niku angsal-angsal mawon to. Imam Syafi'i asyhadu alla ilaha illallah sampai rampung fil alamina innaka hamidum majid. Imam Hanafi mung ping pindho asyhadu alla ilaha illallah la nafi Allah isbat oleh asyhadu alla ilaha illallah wis ra ngatung meneh. Imam Hambali nyuwun sewu saben ketemu kalimat Allah tangane munggah attahiyatul mubarakatus shalawatu thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah assalamu alayna wa ala ibadillah asyhadu alla ilaha illallah. Jadi setiap kali ketemu kalimat Allah tangane munggah ting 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 ting. Niku Imam Hambali. Lah Imam Maliki beda meneh. Sambuk dari awal sampai akhir tangane obah ora mandeg attahiyatul mubarakatus shalawatu thayyibatu lillah. Tapi saya ngubah namun diri jini tok randase barang atahiyan ini biar. Lah, kulo takoni Gus Miftah ngagem sing pundi kulo ngagem Syafi'i atah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jenengan arek nganggo Hambali ya oleh Hanafi ya oleh. Tihadu ka fi maduminalaka wa taksiru ka fi matuliba mingka dalilun alang timasil basirati mingka. Napa niku Gus? Ijtihaduka kesungguhanmu. Fima duminalaka terhadap apa yang sudah dijaminkan oleh Allah untukmu. Wa taksiruka fima tulibamungka dan kelalaianmu atas apa yang Allah bebankan kepadamu. Dalilun itu merupakan tanda bukti nyata alang timasil basirati mingka atas butanya mata hatimu. Maksudnya nopo Gus? Rezeki jodoh pati kuwi dijamin karo Gusti Allah. Ijek mo oyak mati-matian. Sementara Allah dawuh kowe salat, kowe ngoyak akhirat ora tau mau oyak. Kuwi ku nandake mata hatimu basirohmu mati. Dadi jodoh kula mung dijamin kali Allah. Nggih. Lah kula ndonga dereng diwenehi, dijawab kali Ibnu Athaillah. La yamuddu ta'akhuru amadil ata ma'al ilhah fi du'a mujiban liyasika. Janganlah karena keterlambatan pemberian Allah kepadamu di saat kamu sudah berdoa bersungguh-sungguh mujiban liyasika menjadikan kamu berputus asa. Fahuwa duminalaka al-ijabah kata Ibnu Athaillah karena dia Allah menjamin doa-doamu pasti dikabulkan. Jodoh nyatane ngalor ngidul doyak yura kecanda SD SMP nyuwun sewu pacaran SMA pacaran kuliah pacaran akhirnya putus akhirnya malah mengpek nggo ngepek tonggo akhirnya malah mengpek co ngepek konco pek lur ngepek dulur pek suh ngepek musuh iso nyata nih tapi kadang-kadang sing mboten pacaran ketemu langsung rabi yo iso mawon soalnya nopo niku urusane Allah lho wong tua saniki nggih aneh anake dipacari wong tuane ikhlas anake dirabi wong tua ora tau ikhlas nggih nyata nih bu anake kula ajak teng Parang Titis kono le nggih mangkat pacaran lho ibu rapopo bu anake kula ajak teng Borobudur kono mangkat bu anake kula ajak teng Kaliurang kono mangkat aja lali ibu tumbaske jadah. Niku lak wong tua kurang ajar tempene anak dijolke jadah. Abuang ten. Lah nggih. Begitu anake dilamar tenanan karo sing lanang, Bu, kula sampun dangu pacaran kali anak panjenengan, angsal mboten anake kula rabi. Kadang-kadang jawabane wong tua apa? Gajimu piro? Kowe megawe nang ndi kok wani ngrabi anakku? So anak bojomu mau pakani apa? Ya Allah, niki nyuwun sewu dipacari oleh, dihalal kemboten oleh mila katah mugo, katah mergo seperti itu begitu radi izin ke karo wong tua anake mateng dhisik ngunuki begitu mateng malah kondo Gus, anak kula kaya Maryam ngapa ora duwe bojo mateng lah niku ra kaya Maryam Maryam niku iso mateng mergo dikersake karo Gusti Allah lah anakmu mateng ra duwe bojo niku ra kaya Maryam tapi diuntal codot. Ya cadete kowe kuwi kok dadakno cengengesan. Kula nenten tamu ke Jakarta, Pak Kiai anak kula meteng. Heh. Lah terus napa diajak mriki? Napa sengetengi kula? Nggih mboten ngoten. Mbok tulung goleke bojo. Lah, meteng kok goleke bojo niku sing ketengi sinten? Mang takoni ya Mbak, tak takoni. Nduk sing ngetengi sapa? Kula mboten ngertos. Lah kok iso? Lah wong bareng-bareng. Ya Allah. Lah iki kok piye to aku? Matengok bareng-bareng. Saniki kersane pripun mang goleke calon bojo, mungkin sing ragati kula.
Nggih susah Bu wong anake panjenengan niku meteng kok kon goleke bojo. Malah jawabane napa Pak Muhyi? Yen mboten wonten sing kersa nggih pun anak kula mangpek mawon. Ayo matamu aku ngono. Lah wong ya pengasuh pondok pesantren diwene bekas codot lah ya ora. Mila kula jaman sakmaten donga, ya Allah senajan to mung grobak elek-elekan mbok kula diwenehi. Cara ndonga ngono kuwi. Ora ingahi wae. Ora sama gawe masak-masake rupamu. Kowe ki ora sama gawe masak-masake ketok iki wong susah. Ngrupamu kaya kotak infak. Akhire dikeki karo Allah. Mila niki nyuwun sewu. Dijamin. Lah wong sugih kudu zuhud, Bu. Zuhud niku oleh duwe ra kena seneng. Amal yang dilakoni kali wong zuhud dawe hikam niki wau, makonlah amalun tidak bisa dianggap sedikit. Maka Rasulullah mengatakan dua rakaat orang yang zuhud, orang yang mukhlis itu lebih baik daripada ibadah seumur hidup yang dilakukan oleh orang yang rohib, orang yang cinta dengan dunia. Kenapa? Hubud dunya roksu kulli khati'ah. Cinta dunia itu nenek moyang dari semua kesalahan. Oleh jadi wakil bupati tapi tidak boleh cinta dengan jabatan wakil bupati. Oleh duwe rumah sakit tidak boleh cinta dengan rumah sakit. Enggak boleh. Mobil manggone teng garasi mboten teng ati. Tegese yen mobile ditabrak wong sing rusak cukup mobile atine ra melu-melu rusak. Kula dites langsung bar ngaji niki kalih Gusti Allah. Metok Habib Lutfi ajeng tindakan mujahadah teng pondok. Delalah Habib Lutfi mboten saged. Padahal kula mobile nyilih nek kanca kula. Mergo ajeng metok Habib Lutfi kula goleke mobil sing apik. Habib Lutfi mboten saged tindak mergo enten sedherek sedo teng Jakarta. Telepon kula, "Le, Abah ra iso tindak nggonmu." "Napa, Bah?" "Badhe ning Jakarta." "Nggih, pun, kondur." Begitu nyampe Weleri, subhanallah, mobilnya ditabrak Bu kalih pendeta. Der! Tabrak. Lawakmu ora kaget aku ngombene kapan padake aku ngelak. Mobile remuk dibeto teng Polres Batang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwali ahli dhalal wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'adim ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina sayyidina wa maulana muhammadin asliyil jamal wa mamba'il kamal wa mustauda'il jalal wa ala alihi wa sahbihi bil ghuduwi wal asal amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para kiai, para alim, wabil khusus Gus Misbah, Uki Rawuh, Gus Ruri, soho kiai sanes-sanesipun ingkang estu kula takdimi kula bektosi, para pejabat ingkang kersa rawuh mesti rawuh wong sing duwe hajat, Ibu Muslimatun soho Bapak Lurah Daman Huri, mugi-mugi Allah memanjangkan umurnya dalam kebaikan dan kemanfaatan. Amin. Soho Bapak Ibu Jamaah Dzikrul Ghafilin malam Ahad Wage rahimakumullah. Sawijine wedal wonten wali tiga menika ngumpul. Siji Kanjeng Sunan Kalijogo, nomor kalih Kanjeng Sunan Muria, nomor tiga Kanjeng Sunan Ampel. Wali tiga menika bahsul masail, kumpul ngerembuk masalah-masalah keumatan. Lajeng wali tiga menika dipun suguh pasugatan. Cara tiyang Jawa Timur namine pacitan. Cara tiyang Yogyakarta namine nok snack. Mila kula kemutan rinten sejarah Al-Mafula Mbah Dardiri niku mboten lila yen nok niku diganti kalih roti. Tetep nok mboten kena diganti karo roti. Mila kok ana Dzikrul Ghafilin teng Yogyakarta nok diganti karo roti niku berarti ra ngerti sejarah. Tetep nok. Soale nok niki wonten sejarahe. Termasuk yang terlibat dengan nuk menika Al-Mafulah Mbah Yai Azhari. Mila mboten parang diganti.
Lah ibu bapak rahimakumullah, napa suguhan wali tiga menika wau? Suguhane mboten Pocari Sweat, suguhane mboten Maison, suguhane mboten larutan penyegar cap kaki tiga. Suguhane menika namung setunggal. Ananging miturut wali tiga niku wau, mastani daharan menika namine benten-benten. Miturut Kanjeng Sunan Kalijaga daharan menika dipun wastani Satrio Munjung, miturut Kanjeng Sunan Muria daharan menika dipun wastani Dadar Gulung, miturut Kanjeng Sunan Ampel daharan menika dipun wastani enten-enten. Lajeng diskusi babagan daharan iki. Lah kiai-kiai NU niku lak nyuwun sewu, mung gara-gara panganan mawon iso ngrampungke masalah. Estu, sami kalih Ansor Magelang jaman sak monten diskusi babagan apa dalile wong maca tahlil kuwi ngobahke sirah. Ana wong NU niku lak maca tahlil niku ndase diubah-ubahke to nggih. Nganti kula takoni kalih kanca kula tiyang MTA, ngopo kok dadak diubah-ubahke? Kula jawab, "Njuk ngopo wong ndas-ndasku dhewe." Begitu tahlil dibahas rame ini, Bahsul Masaili rame. Lah cara Bib Umar Mutohar Semarang, Bahsul Masaili niku lak sakjane golek-golek masalah. Di tengah-tengah perdebatan sengit, Mbah Sirot Payaman, waline Magelang nih, engkang nate ngijazahi Mbah Dur, babagan gawe anak sing soleh, rawuh. Begitu rawuh, Mbah Sirot niki ngersake unjuan kopi. Melebet dalam diaturi unjuan kopi, Bahsul Masail sekoros sementara ngentosi Mbah Sirot Payaman ngunjuk kopi. Begitu diunjuk, rampung unjuk kopi niku setiap kali diunjuk, Mbah Sirot niku ngobahke sirah kali ngentikan. Masya Allah enake. Sampai tiga kali. Diunjuk ngobahke sirah meneh. Masya Allah enake. Begitu Mbah Sirot kundur, Bahsul Masail dinyatakan ditutup. Nopo mbon ketemu jawabane. Jawabane nopo? Ngombe kopi wae krasa nikmat ngobahke sirah. Ndah apa maca tahlil la ilaha illallah sing luwih nikmat daripada ngombe kopi. Padha lak kali kula bar kumpul kali bojo kula nika masyaallah enak. Dadi lak cara kiye-kiye eno ngoten niku rampung ngoten niku. Lah pak daman huri kita wis lali to. Akhirnya napa Kanjeng Sunan Kalijaga dipuntangleti kalian Kanjeng Sunan Muria. Niki sing kula aturke kalih mawon, dawuhe Kanjeng Sunan Kalijaga kalih Sunan Ampel. Kanjeng Sunan punapa panjenengan mastani menika daharan menika Satrio Munjung? Satrio Munjung. Punapa panjenengan mastani panganan menika kok arane Satrio Munjung? Dipun jawab kalian Kanjeng Sunan Kalijaga, Kanjeng Sunan Muria, Kanjeng Sunan Kanjeng Sunan Ampel. Punapa kawula mastani daharan menika Satrio Munjung? Satrio Munjung niku sifate mukmin, sifate muslim. Bagaimana kemudian seorang pribadi bisa menghormati dan mengagungkan pribadi orang lain? Kenapa? Karena pribadi yang terhormat itu berangkat dari pribadi yang mau hormat kepada orang lain. Mila jenengan pirsani, kiai-kiai NU niku lak ketemu rebutan ngambung tangan. Habib ketemu Habib niku rebutan ngambung tangan. Kula nate ngawal Habib Lutfi kepanggih kalih Habib sinten Kudus menika Alkaf, begitu kepanggih saling rebutan ngambung tangan. Mila perkara-perkara ngoten niki nyuwun sewu menika kearifan para kiai. Kearifan para kiai. Karena pribadi yang terhormat itu berangkat dari pribadi yang mau hormat kepada orang lain. Kula dipun tangleti, ngopo to kiai-kiai NU kelak teko tangane direbutan diambungi sak piturute? Kiai-kiai niku sakniki napa tangane sregep direbutan karo jamaah diambungi tangane soalé rikala nyantri mbiyen gaweane ngrebuti tangane kiaine disungkemi. Nyungkemi kiaine. Dadi wong sing disungkemi niku mergo biasa sungkem. Mila nyuwun sewu wong-wong sing ora tau sungkem yo ora tau disungkemi. Ayo, mang delok niku wong-wong Wahabi, wong-wong Salafi. Bahkan mereka mengatakan sungkeman niku musyrik. Seperti yang disampaikan oleh Ustadz Khalid Basalamah teng YouTube menika. Ngantos kula membuat tantangan terbuka babakan tabarukan.
Soale kula tersinggung napa bahas salaman karo kiai sungkeman niku bid'ah musyrik delalah videone niku Mbah Maimun Zubair. Sing diputar niku Mbah Maimun Zubair. Niku lak ngenyek banget. Padahal tiyang Jepang mawon gadah penelitian banyu putih sing didongani niku secara molekul dan lain sebagainya secara medis jauh berbeda daripada banyu sing boten didongani. Niki wong kafir Jepang mawon ngerti. Lah niki sing ngaku ustad tabarukan karo kiai jarene musyrik. Bahkan nyuwun sewu, kadang-kadang njak salaman mawon boten purun. Kula salat Jumat teng UGM, rampung salat kiwa tengen kula, tradisi Ahlus Sunnah wal Jamaah niku lak salam-salaman. Tangan kula ditamplek. Haram. Ya Allah. Kula mbatin kok wong cangkeme atose kaya ngene iki. Mangane apa? Mangane apa? Akhire rampung salat kula mandap saking masjid dicegat kali jamaah takoni Gus wau napa tangane ditamplek jarine salaman haram sakjanjane salaman bar salat niku pareng napa mboten pareng enten dalile wonten hadis napa ayat hadis hadise sinten rawahu Tirmidzi wa Ibnu Majah unine pripun ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa ghufira lahumā qabla ayyatafarraqa. Ketika dua orang Islam saling bertemu dimanapun, kapanpun, dalam keadaan apapun. Jadi hadis ini tidak menentukan salamannya kudu ning kene mboten. Dalam semua keadaan, fi kulli waqtin wa hinin, kok gelem salaman? Illa ghufira lahuma qabla ayyatafarraqa. Tidaklah kecuali Allah akan mengampuni dosa-dosa mereka sampai mereka berpisah. Berarti angsal napa mboten, Bu? Bar salat salaman. Angsal, jangankan bar salat salaman, bar salat ngising mawon oleh. Wong ngisinge bar salat. Yang tidak boleh itu salaman di dalam salat. Niku. Kula nembe salat, Gus Ruri rawuh, "Monggo Gus, lah niku mboten pareng." Wong bar salat pendelik-pendelikane oleh. Nggih napa mboten, Bu? Nggih, samping kula Pak Muhi, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Bah. Oleh wong rampung salat. Cara gampange lak ngoten niku. Maka nyuwun sewu, adanya pribadi yang terhormat itu karena berangkat dari orang yang mampu dan mau menghormati orang lain. Dan itu merupakan tradisi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ila nyuwun sewu menami kiai-kiai mbiyen niku lak bangsa ngomong hormat niku subhanallah karo kitab hormat. Niku wonten kitab taklim menika dipun sebataken wa minat ta'dzimil wajib alla yamuddar rasul ilal kitab. Sampai kiai-kiai NU niku njaluk umpama ngaji ngarepe ana kiai ora wani kok nyelonjorke tungkak. Soale napa enten kiyaine enten gurune ana kitabe. Jal untunga dalu menika ngajine ning kursi. Umpama lesehan subhanallah. Ibu-ibu niku lungguhe jenise ana telu. Teko pertama kali sila, tengah-tengah pengajian tahiyat akhir, keren-keren kiai ini munggah panggung tungkae selonjorke ngoten. Alasannya penyakitnya asam urat. Niki mumpung teng rumah sakit, kula takon, napa wonten sing kagungan penyakit asam urat? Kula tambani purun napa mboten? Sing iso nambani mboten Gus Ruri tok, kula nggih iso sakniki. Lah jenengan kena penyakit asam urat gampang kundur jenengan pados gula batu. Carane pripun? Gulane diwenehke asame, watu ninggih nutuki urate niku insyaallah. Pribadi yang terhormat. Lah niku mari tenan rumah sakitnya bahaya nih. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka ibu wa rahimakumullah, ketika seseorang sudah memegang teguh prinsip satrio munjung, anane niku mung mulyake wong, anane niku mung mulyake wong. Semua yang dia miliki niatnya untuk ikroman wa takdiman. Duwe omah niate ikroman wa takdiman untuk tamu. Bahkan nak kelas sing badal diri niku jangankan tamu maling niku dihormati. Cerita niki pun kula takyenke kali almarhum garwane badal diri. Dadi kula niku angsal cerita satu ketika badal diri niku sare-sare ayam, tidur-tidur ayam. Tidur-tidur ayam niku cara jawane pripun nggih? Kok turu-turu pitik kepiye to ngawur wae turu-turu pitik. Mosok kiai kok turu-turu pitik. Ya setengah turu setengah mboten ngaten. Enten maling. Mbah Daldiri nembe sare teng ruang tamu enten maling mlebet. Sak kiwane Mbah Daldiri niku dirogoh maling.
dirogoh maling. Malingi ra untuk duit, soalnya nopo duitnya Mbah Daldir ini ku teng sak tengen. Akhirnya nopo begitu ngerogoh sak Mbah Daldir ini kerasa tapi digantar jari kemauan. Begitu malingi kundur neng lawang diceluk kali Mbah Daldir ini, maling salah duitnya neng kene gitu. Akhirnya nopo malingi disangoni. Ini ku maling mawon cara kiai dihormati, diceluk, disangoni. Beda lah jenengan kiai toko mawon dirasani. Kiai kok toko ini telat. Dirasani. Suwan. Nah, kalau pribadi-pribadi terhormat seperti ini dipegang oleh semua orang. Tidak hanya oleh kiai, tidak hanya oleh santri. Termasuk oleh para pejabat. Kaya dene Bu Muslimatun, kaya dene Pak Daman Huri, anggota-anggota DPR sak piturute. Satrio munjung, munjung rakyate. Nyuwun sewu, negara mesti makmur. Napa nyatane pejabat-pejabat niku kok sregep maling duwite rakyat? Soale ra duwe sifat satrio munjung. Langge. Lan duwe sifat satrio munjung aman niku. Mila niki mumpung sing ngundang Ahad pagi niki wakil bupati ya muga-muga wakil bupati ini duwe sifat satrio munjung. Nggih ketok ya wong atine ayem banget. Mulai kula ngaji mangan kacang terus. Satria munjung. Allah. Bahkan niku kula praktekke menawi teng pondok nika nyuwun sewu. Kula niku jarang mangan sak durunge ndelok santri kula mangan. Santri kula niku nyuwun sewu. Jenenge santri-santri mahasiswa niku lak mangane semego-semego nika. Gunung Merapi pindah teng piring kok. Lamu mangan niku metutuk nika subhanallah. Santri 70 niku sedina 20 kilo 30 kilo entek niku pripun. Nek semego-semego niku. Masyaallah, kula ngomong kowe arep mangan sak warek-wareke ra masalah, tapi piringmu kudu resik. Kula niku paling tersinggung, Bu. Lek enten santri mangan ninggal daharan teng piring. Soale mungguh kula napa niki mboten ngajeni sego, mboten ngajeni sing masak, mboten ngajeni sing golek duit. Sampai lah Kanjeng Nabi dawuh ngeten, "Idza akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yalqaha aw yulqaha." Ketika salah satu di antara kalian makan, janganlah mencuci tangannya sampai kamu menjilatinya atau menjilatkannya. Niku hukumnya sunnah. Mila nyuwun saya bu menawi bapak ibu rampung dahar niku bojone diceluk, "Bu, endi cangkemmu? Nyoh." Niku hukumnya sunnah. Lha estu ning menika sunnah. Dan itu biasa dilakukan oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila nyuwun saya sesuk-sesuk Pak Muji dipraktekke nggih. "Bu, endi cangkemmu, Bu?" Tapi ingat itu hanya berlaku untuk pasangan suami istri, tidak berlaku untuk sesama teman son, jiji ini. Lamut mutan jempol. Satria munjung, satria munjung. Ini yang selalu saya sampaikan kalau saya kedatangan tamu-tamu DPR dari Jakarta. Kowe iki kudu nduwe sifat satria munjung. Ben ora maling. DPR niku maling lak mergo ora nduwe sifat satria munjung. Lali karo dawuh Kanjeng Sunan Kalijaga menghilangkan sifat sebagai orang-orang yang terhormat. Mila begitu maling hilang kehormatane. Contone Setia Novanto 15 tahun, Bro. 15 tahun. 15 tahun dilakoni efeke napa? Anak bojone kisinan terus saklawase dan keluarganya dicap sebagai koruptor. Apa ya ora mesak kene? Mila kula nate cerita kali Pak Daman Huri, enten tamu nggen kula anggota DPR saking Jakarta. Pak Kyai kula badhe tanglet. Napa, Gus? Napa Pak DPR? Anu DPR kali KPK niku sakniki hebat pundi? Aku lo jawab, yo hebat DPR. Wong KPK niku iso dipilih dadi KPK niku lak sing milih DPR, komisi 3. Gitu Pak Muji, komisi 3 hukum. Lah DPR kali Kapolri, wo yo hebat DPR. Kapolri Tito Karnavian kae dadi DPR, dadi Kapolri dipilih karo komisi 3 DPR. Yen kali Panglima TNI, wo hebat DPR. Panglima TNI harus masuk komisi 1. Karo presiden DPR. Jokowi kaya iso nyalon jadi presiden melalui partai. Partai kuwi sing duwe anggota DPR. Terakhir takon meneh, yang DPR karo Kanjeng Nabi kira-kira rampuh pundi? Wah, mumet ndas kuwi aku. Akhirnya kula jawab, DPR karo sapa? Karo Kanjeng Nabi. Kula jawab, ampuh DPR. Kok ngoten Gus? Enggih, soale napa? Kanjeng Nabi wedi karo Gusti Allah, DPR sakniki belas ra wedi Gusti Allah.
Alhamdulillah ya, moga-moga Bu Muslimatun ki selamat awale selamat akhire ya. Ning sing kula bingung lak sing dadi wakil bupati niku Pak Daman Huri, bojone penggerak PKK. Ibu PKK. Lah iki sing dadi sing wedok sing lanang masuk bapak PKK. Mboten napa-napa Bu. Mang conto akhlake Semar, lurah niku lak sing apik mung siji to. Lurah Bodronoyo. Nggih napa mboten, Pak? Nggih, lurah niku sing paling apik niku namung siji lurah Bodronoyo. Tapi pejabat niku sing mlebu surga dhisik dhewe niku RT. Lah nggih, RT niku lak wong entengan ngundang bupati pengajian rong mesti mangkat, RT ra diundang mangkat. Jadi RT kok gayae ra mungkin. Mila jenenge RT, napa niku RT rekoso terus. Bu Muslimatun, sadringe kula teruske sing kula bahas sak janjane mboten iki, enten-entene mungkin Kanjeng Sunan Ampel. Napa to Lurah Bodronoyo Semar niku diarani wong ampuh. Kula nanti diskusi kali Pak Mantep Sudarsono, diskusi kali Ki Entus Susmono wonten Hotel Lor in Solo. Delok karaktere Semar niku kados napa? Bapak Ibu jenengan pirsani, tangane Semar niku sing siji teng pundi? Nduding mendhuwur. Pundhel ngene iki, Semar niku ngoten iki tangane. Sampai kali Pak Mantep niku dicontohke. Ngene iki lho Gus, tangane Semar iki ngene iki. Napa tangane Semar niku nduding mendhuwur? Menika ingkang dipun maksud hablum minallah, mlebune nafas diniati tobat lan taat marang Gusti Allah. Allah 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 Allah. Niki Semar. Aku dadi wakil bupati dipilih karo rakyat dadi mergo karepe Allah. Kan ngoten. Soale Ibnu Athaillah wonten kitab Hikam Ibnu Athaillah Sakandari menika lak dawuh mata waqafa matlabun anta talibu bi rabbika. Dadi dadine Bu Muslimatun niku mboten mergo suarane akeh. Suarane Bu Muslimatun kali Pak Sri Purnomo akeh tetep iso kalah yen musuhe luweh akeh. Ana ngoten. Lah yang nggih ta. Lah, sak oke-oke suarane Bu Muslimatun tetep kalah yen musuhe luweh akeh. Kandane kok ngeyel. Tangane Semar menika nduding hablum minallah mlebune nafas. Aku kuwi dadekke wakil bupati krana Allah, saiki njabat diawasi karo Allah, sesuk pertanggungjawabane karo Gusti Allah. Mila Abu Bakar Umar nika dilantik dadi khalifah, unine napa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah wong nate bupati entus kula teng mriku. Pengajian nyun sewu begitu resmi terpilih jadi bupati, diteri tiang niku sapi telu gede-gede. Gede-gede niku sak badak-badak niku. Kalian terus takoni. Niki dalan napa? Damel syukuran Pak Bupati dadi Bupati Tegal. Ngomong kali kula, pripun Gus? Kula jawab, Pak Bupati, aja. Dol apa dibleh daginge didum. Aja syukuran. Kowe iki iso syukuran sesuk lak bar 5 taun njabat ora ana masalah, sukses mulyake masyarakat baru syukuran. Lah pejabat saniki nyuwun sewu begitu dadi syukuran padahal durung kerja. Nggih napa mboten? Seolah-olah jabatan itu segalanya padahal mung 5 tahun lak rong periode 10 tahun niku mawon yen mboten kecekel KPK. Kan ngaten, mugi lak Bu Muslimatun sregep ngundang mujahadah Gus Misbah dan kawan-kawan insyaallah selamat. Apa meneh sing ngaji kula niku umpama. Awak kula ge ajine mun mboten saged, Pak Daman mriki tindak teng pondok. Kula mboten saged Pak Haji, kula nten ngaji teng Semarang. Delalah Semarange gelem dikensel. Ngaten niki, Allah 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 Allah. Bu, tangane Semar sing setunggal teng pundi? Ning wingking. Lah tangan kuning buri sing nyekeli mik sapa? Oh diwalik. Diwalik. Tangane Semar sing setunggal niku teng wingking. Tak takon, tangane Semar sing teng wingking niku nduding mengisor apa ngatung mendhuwur? Nduding mengisor mboten ngatung, Bu. Nduding ngoten iki. Dadi mode bentuke ngoten iki. Dadi sing siji mendhuwur, sing siji mengisor. Engkang mengisor menika yen teng dhuwur niki hablum minallah mlebune nafas diniati tobat lan taat marang Gusti Allah, sing siji mengisor hablum minannas metune nafas diniati raga nguntungke wong liya, minimal orang rugekke wong liya. Mila kula tau matur karo Pak Sri Purnomo, dadi incumbent kuwi gampang. Senajan ora berprestasi, minimal orang gawe cacat mesti dadi meneh.
Lho tenan, dadi wakil bupati kuwi gampang. Senajan to prestasine pas-pasan, waton ra duwe salah karo rakyat, sesuk dadi bupati. Lho tenan kok. Ya sampe nek kono kowe tak gebuki dhewe ngono. Carane ngoten, hamlum minanas. Mila nyuwun sewu. Lah pengin sugih mergo pejabat ngimpi. Ngimpi beda kali Kanjeng Nabi. Idealnya itu kan pejabat seperti Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad itu menjadi nabi 23 tahun, menjadi pedagang berapa, Pak? 25 tahun. Dari usia 15 sampai 40 25. Menjadi nabi 40 63 23 tahun. Mila Nabi Muhammad niko prototipe model yang ideal. Dadi wong sugih dhisik baru dadi pejabat. Mula bener Bu Muslimatun duwe rumah sakit dhisik baru dadi wakil bupati. Wong begitu ngoten mawon wong mesti nyangkemi kok. Kae mbiyen rumah sakite rumah sakit ibu dan anak, saiki basan dadi wakil bupati dadi rumah sakit umum. Wah. Mesti Bu ono sing cerewet niku. Aku apal lak bangsa ngoten niku. Mila kula mbiyen bangun masjid kali bangun omah, kula dhisikke bangun omah. Lah kok ngoten Gus, nggih. Lah kula bangun masjid dembe bangun omah mesti dadi fitnah. Kae lo miftah gara-gara oleh turahan semen masjid akhire iso gawe omah. Aku ki apa lo ora cangkeme jamaah ki apa lo kok. Sapa lo. Mila kula bangun omah dhisik baru bangun masjid ben ora dadi fitnah. Carane ngoten niku Pak Muyi. Kula ora urusan. Lah kula nggih nyampe mawon. Pokoke aja nganti tangane ngatung mendhuwur tapi nduding mengisor. Lah soal niku mungkin dipun jawab kalian Kanjeng Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel takoni karo Kanjeng Sunan Mulya. Panjenenganipun Kanjeng Sunan Ampel, punapa panjenengan mastani daharan menika enten-enten? Jawabane niku damel kula merinding. Begitu ditakoni apa jawaban Kanjeng Sunan Ampel, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Enten-enten menika kalian Kanjeng Sunan Ampel menika dipun maknani ajal. Ajal miturut Kanjeng Sunan Ampel niku mboten pati, tapi ajal niku miturut Kanjeng Sunan Ampel artine titi wanci. Napa mawon yen pun dugi titi wancine ora iso ditolak? Napa mawon yang dereng dugi titi wancine ya ora iso dipaksake? Lah sing termasuk titi wanci niku napa? Pangkat, jabatan, jodoh, rezeki, kematian. Yen wis teko ora iso ditolak, yen urung teko ora iso dipaksake. Pangkat dan jabatan. Nyatane kathah tiang nyalon anggota DPR entek ratusan juta, sertifikat omah dilebokke bank, BPKB dilebokke penggadean. Nyatane ra dadi ya ra dadi. Ana wong bangun dalan sumbang aspal, bangun masjid sumbang semen, bahkan gen kula kuburane sumbang bandoso. Ndelalah ora dadi jaluk meneh, Bu. Bangun dalan, bantu aspal ora dadi aspale dijaluk. Bangun masjid, bantu semen ora dadi semene dijaluk. Langgan kula dibantu bandoso, tiange kula telepon yen arep mok jipuk, jipukan tumpah ana dhewe. Lah Gusti Allah dhewe ngersake dadi ya ora dadi. Dan ini kula sering matur kali Pak Wiratno nika. Prosese Bu Muslimatun dadi wakil bupati kula ngerti. Sampai akhirnya muncul nama terakhir Muslimatun. Lah Gusti Allah wis ngersake, iki takdire Muslimatun dadi wakil bupati. Ya dadi. Senajan wong takon karo aku, sakjane Muslimatun kae Aisyah apa Muslimat? Jarine dilantik Aisyah kok jenenge Muslimatun. Nggih ya apik niku wis. Lah niku ora usah dimasalahke wong NU Muhammadiyah sak niku wis ora ono bedane to nggih. Bedane lamun cilik-cilik niku mawon. Dadi lak kula ngaji ngene wong Muhammadiyah niku malah biasane sing nyangkemi wong NU, tenan niku. Nggih. Padha lak kula ngundang wong Muhammadiyah teko teng pondok kula sing nyangkemi wong Muhammadiyah. Jadi seolah-olah ki NU Muhammadiyah ki piye carane digawe musuh ngoten. Padahal nggih nyantai-nyantai mawon to kudune. Kaya kula wingi teng ngaji teng Malang takoni. Kali gege NU lateng Yogyakarta pripun Gus? Alhamdulillah sakmenika mon sae. Menawi teng Malang niku tasik ribut Gus. Bahkan napa mawon niku tasik diributke masalah tahiyat tangane ngene karo ngene-ngene mawon niku tasik masalah. Niku lampuh banget to niku. Lah sak janjine apa dipermasalahke to? Wong sing gawe masalah niku kemungkinan dua, gagal paham utawa nyuwun sewu salah paham utawa pahame salah. Niku mawon. Wong tahiyat niku lak ya arep model piye-piye lak imam papat niku angsal-angsal mawon to. Imam Syafi'i,
Asyhadu an la ilaha illallah sampai rampung fil alamina innaka hamidum majid. Imam Hanafi mung ping pindho asyhadu an la ilaha illallah la nafi Allah isbat oleh asyhadu an la ilaha illallah wis ra ngatung meneh. Imam Hambali nyuwun sewu saben ketemu kalimat Allah tangane munggah attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah assalamu alayna wa ala ibadillah asyhadu an la ilaha illallah. Jadi setiap kali ketemu kalimat Allah tangane munggah ting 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 ting. Niku Imam Hambali. Lah Imam Maliki beda meneh. Sambuk dari awal sampai akhir tangane obah ora mandeg. Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Tapi sing ngobah namung drijine tok ora ndase barang attahiyan iki mbiyen. Lah kula takoni Gus Miftah ngagem sing pundi? Kula ngagem Syafi'i. Attahiyatu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jenengan arek nganggo Hambali ya oleh Hanafi ya oleh. Padha kali babakan kunut. Niku lak nyuwun sewu, Bu. Begitu Imam Hambali, nyuwun sewu kula terangke. Imam papan niku lak babakan kunut terbagi dua. Sing ngadeg niki Imam Maliki, Imam Syafi'i, sing turun niki Imam Hambali, Imam Hanafi. Imam Maliki, Imam Syafi'i niki tokoh kunut. Imam Hambali, Imam Hanafi niki ra nganggo kunut. Satu ketika santrine Imam Hambali takon, "Pak Kiai, kula nderek imam, imame kunutan, kamangka kula mboten kunutan kados panjenengan. Apa yang harus saya lakukan?" Apa jawaban Imam Hambali? "Yen imammu nganggo kunut sebagai makmum kuwi kudu ngamini, soale makmum kuwi kudu melu imam." Saniki mentang-mentang panganute Hambali, imame Syafi'i. "Allahumma hdina fi man hadait makmume, Allah wa afina fi man afait luweh." Kira kena nih. Angone ribut kok wong Indonesia niku. Ning lak kula yakin lak tangga teparo sakinah idaman menika insyaallah wis rono wong ribut babakan kunut. Soale napa? Karena baik orang NU maupun orang Muhammadiyah tanggone Pak Daman Huri sudah jarang yang salat subuh niku. Jadi lak wis pancine teko-teko. Termasuk jodoh. Jodoh nggih ngoten. Kalau mungkin mau arahnya masalah rezeki, wong sini soalnya ini bangun rumah sakit. Jodoh kayak ngoten, Arab dipaksa kayak kaya ngopo lah orang tekal titi wancine, urung teko aja lah yura iso. Mboten sakit. Kata jamaah kula Surabaya nganti umure 35 tahun rarabi-rabi. Rarabi-rabi. Akhirnya morong gen kula kula waca ke kitab hikam ijtihaduka fi maduminalaka wa taksiruka fi matuliba minka dalilun alang timasil basirati minka. Napa niku Gus? Ijtihaduka kesungguhanmu fima duminalaka terhadap apa yang sudah dijaminkan oleh Allah untukmu, wataksiruka fima tulibamungka dan kelalaianmu atas apa yang Allah bebankan kepadamu, dalilun itu merupakan tanda bukti nyata alang timasil basirati minka atas butanya mata hatimu. Maksudnya nopo Gus? Rezeki, jodoh, pati kuwi dijamin karo Gusti Allah. Ijek mau oyak mati-matian. Sementara Allah dawuh kowe salat, kowe ngoyak akhirat ora tau mau oyak. Kuwi ku nandake mata hatimu basirohmu mati. Dadi jodoh kula mun dijamin kali Allah. Nggih. Lah kula ndonga dereng diwenehi, dijawab kali Ibnu Athaillah. La yamuddu ta'akhuru amadil ata ma'al ilhah fi du'a mujiban liyasika. Janganlah karena keterlambatan pemberian Allah kepadamu di saat kamu sudah berdoa bersungguh-sungguh mujiban liyasika menjadikan kamu berputus asa. Fahuwa duminalaka al-ijabah kata Ibnu Athaillah, karena dia Allah menjamin doa-doamu pasti dikabulkan. Akhirnya leres mulih ning Surabaya dioneke karo ibune. Ndang rabile, ibu wis pengen ndang gendong putu. Eman-eman gonmu sunat. Ora ana bedane karo kran nggih nguyuh tok. Bocah niki sakjane bocah api. Ning delalah golek bojo niku ora entuk-entuk. Soale napa modale ra duwe, modele ra mlebu. Dadi modal karo model iki ra mendukung lah pokoke. Akhire napa? Kelingan omongan kula niki saben bengi mangkat ning masjid. Ya Allah, pokoke babakan bojo kula kula namung pasrah kalih panjenengan. Kulo ajeng rabi kali sinten niku urusane panjenengan isuk mulih. Dalu mangkat meneh. Ya Allah, bila dia jodohku jadikan dia istriku ya Allah. Namun bila dia bukan jodohku mbok dicek lagi ya Allah. Ndungone tenanan kae. Pokoke kelas tukang son kuwi lah pokoke.
Akhirnya, ya Allah, kula pengen rabi kali bocah cewek sing modele SDSP, ya Allah. Apa kuwi semok depan semok belakang, ya Allah. Umpama mboten wonten satu legi nggih mboten napa-napa, ya Allah. Apa kuwi setengah tua lemu ginuk-ginuk. Pokoke kula rabi kali sinten mawon rapopo, sing penting wedok rondo ya rapopo. Wis kepepet. Hari ketujuh dia pulang dari masjid ning tengah dalan delalah sikile kesandung. Kesandung niku ula, sikile dicokot ula. Begitu didelok-delok ula niki wedok. Misuh-misuh. Kere-kere aku ki njaluk bojo wedok kok jenengan wenehi ula wedok. Bocah niki lali dawe Al-Qur'an wa asa ang takrahu sayaw wa huwa khairul lakum wa asa ang tuhibbu sayaw wa huwa syarrul lakum. Dan niscaya kamu akan membenci sesuatu padahal itu baik bagi kamu, atau sebaliknya kamu mencintai sesuatu padahal itu jelek bagi kamu. Akhirnya apa? Pingsan gawa ning rumah sakit. Disinilah kemudian awal cerita dimulai. Begitu mlebu rumah sakit delalah Bu ketemu perawat, perawate wedok ayu urung rabi. Berhari-hari di rumah sakit, akhirnya pasien seneng karo perawat, perawat seneng karo pasien. Waiting tresno jalaran soko salah. Waiting tresno jalaran soko raono liyane. Pambedino ketemune kuwi jek. Ana Surabaya. Akhirnya napa sing lanang ngarep ngomong dhisik ya ora wani mergo rumangsa modale ra duwe modele ra mlebu. Sing lanang cenelek tenan. Wis kaya awakmu ki lah kaya kuwi lah pokoke iki. Wis kaya kowe iki lho tak kandhani. Ireng udat-udut. Wah ngono. Wis tukang sone jenenge Irma iki. Irenge masyaallah. Akhirnya apa Bu? Berhari-hari di rumah sakit. Rawani ngomong hari ketujuh teng rumah sakit. Subhanallah. Rumah sakit modern Bu. Sekarang itu masing-masing kamar dikasih sound system. Jadi kalau pagi dan sore itu, kalau nggak di, kalau rumah sakit Muslim biasanya dibacakan doa. Kalau rumah sakit umum itu biasanya disetel lagu-lagu. Artinya apa? Memorinya ini dipacu untuk cepat sembuh. Delalah hari terakhir dia mau keluar dari rumah sakit, sound system ini ki ono lagune Ida Laila. Oh, lagu radong we Ida Laila. Ngertimu NDA. Niki Ida Laila. Begitu krungu lagune Ida Laila. Rasa cinta pasti ada. Orang nyambung belas sih wong kene. Lah wong saiki tuwa-tuwa ngene iki lagune ditinggal rabi pisan kok. Hatiku rasane loro nyawang konco adoh karo agomo randuwe toto kromo solate ra Qur'ane ra diwaca solate yo ditinggalno opo iki wis jamane cah-cah enom kelangan akhlake wong tuwa diseneni guru yo digepuki ayo rene gendang ngaji selawat isopora ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana mamado ya wasial karami huwal habibul ladhim turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muktahimin sing lagu nom iso Ida Laila malah lali wong tuwa sakniki ning rumah sakit ini lagune Ida Laila rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Akhirnya pasiane bengok banter banget, "Dek, apa Mas? Aku seneng karo kowe." Apa jawaban pasi parawate? "Aku yo ho-ho." Akhirnya napa rabi sakniki anake loro. Jadi Gusti Allah carane ngoten niku. Soalnya napa? Cara kitab hikam menika waktune Allah ngabulke donga niku kapan? Wa fil waqtil ladzi yurid la fil waqtil ladzi turid. Waktune sakarepe Gusti Allah ora sakarepmu. Carane dicokot ula. Mila tukang son sing urung rabi tak dongake. Mulih pengajian kok ngene Pak Damanuri muga-muga dicokot ula.
jodoh nyata nih ngalor ngidul doyak yura kecanda SD SMP nyuwun sewu pacaran SMA pacaran kuliah pacaran akhirnya putus akhirnya malah mengpek nggo ngepek tonggo akhirnya malah mengpek co ngepek konco pek lur ngepek dulur pek suh ngepek musuh iso nyata nih tapi kadang-kadang sing mboten pacaran ketemu langsung rabi yo iso mawon soalnya nopo niku urusane Allah. Lah wong tuwa saniki nggih aneh, anake dipacari wong tuwane ikhlas, anake dirabi wong tuwa ora tau ikhlas. Nggih nyatane, Bu, anake kula ajak teng Parang Titis kono le nggih mangkat. Pacaran lho, Ibu ra apa-apa. Bu, anake kula ajak teng Borobudur kono mangkat. Bu, anake kula ajak teng Kaliurang kono mangkat. Aja lali Ibu tumbaske jadah. Niku lek wong tuwa kurang ngajar tempene anak dijolke jadah. Buang tenan. Lah nggih. Begitu anake dilamar tenanan karo sing lanang, Bu, kula sampun dangu pacaran kali anak panjenengan, angsal mboten anake kula rabi. Kadang-kadang jawabane wong tuwa apa? Gajimu piro? Kowe megawe nang ndi kok wani ngrabi anakku? So anak bojomu mau pakani apa? Ya Allah, niki nyuwun sewu. Dipacari oleh, dihalal ke mboten oleh. Mila katah mugo katah mergo seperti itu, begitu ra diizin ke karo wong tua, anake meteng dhisik. Ngono kuwi begitu meteng malah kondo. Gus, anak kula kaya Maryam. Ngapa ora duwe bojo meteng? Lah niku ra kaya Maryam. Maryam niku iso meteng mergo dikersake karo Gusti Allah. Lah anakmu meteng ra duwe bojo niku ra kaya Maryam tapi diuntal codot. Ya cadote kowe kuwi kok dadakno cengengesan. Ela kula sering matur wong wedok saniki jenis niku ana telu. Nah telu, nomor siji ra duwe anak ra duwe bojo jenenge Nona. Nomor loro duwe anak duwe bojo niku jenenge Nyonya. Nomor telu duwe anak tapi ra duwe bojo jenenge Nyah Nyoh. Mateni. Lah cara Pak Kyai Mustamar Marzuki niku wong wedok kuwi kaya lombok payu bobrok ra payu basa. Hati-hati Bu nggih, anak-anake nggih. Kula nenten tamu ke Jakarta, Pak Kyai anak kula meteng. Heh. Lah terus napa diajak mriki? Napa sengetengi kula? Nggih mboten ngoten. Mbok tulung goleke bojo. Lah meteng kok kon goleke bojo niku sing ngetengi sinten? Mang takoni iki Mbak, tak takoni. Nduk sing ngetengi sapa? Kula mboten ngertos. Lah kok iso? Lah wong bareng-bareng. Ya Allah. Lah iki kok piye to aku? Meteng kok bareng-bareng. Saniki kersane pripun? Mang goleke calon bojo, mungkin sing ngragati kula. Nggih susah Bu wong anake panjenengan niku meteng kok kon goleke bojo. Malah jawabane napa Pak Muhyi? Yen mboten wonten sing kersa nggih pun anak kula mang pek mawon. Ayo matamu ngono. Lah wong ya pengasuh pondok pesantren diwene bekas codot lah ya ora. Kowe gelem, Bro. Jadi lah jenengan pengen pirsa, tingkat perceraian yang paling tinggi di provinsi daerah istimewa Yogyakarta itu ternyata Kabupaten Gunung Kidul. Gunung Kidul itu tingkat perceraian paling tinggi, termasuk Gunung Kidul niku aneh, perceraian tinggi, judi tinggi, bunuh diri juga tinggi. Kula wingi soalnya bareng ngaji teng Polres Gunung Kidul. Lah kula takon, ngopo to wong Gunung Kidul okeh sing pegatan? Ternyata alasannya sederhana. Kata wong Gunung Kidul niku rabine mergo meteng dhisik. Begitu anaknya lahir pegatan. Dadi teng Gunung Kidul niku biasa nonton wayang sak sarung sikile papat. Ngono kuwi biasa. Kok iso ya? Sak sarung sikile papat aku pengen jajal lah. Ya karo bojoku kok ngopo? Lah, jodoh ngoten, pangkat jabatan nggih ngoten. Termasuk kematian sama, tidak bisa diajukan dan tidak bisa ditolak kalau memang sudah datang waktunya. Mila dongone napa? Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata. Senajan to wong sak Sleman iki nolak Bu Muslimatun aja dadi bupati, tapi lak Gusti Allah ngersake ya iso. Tapi senajan to didukung wong sak kampung, Allah mboten ngersake ya ora dadi.
Lah kula ngoten niku wapal Pak Mugi. Padha kali kula mbiyen pertama kali nggih mujadah di Kulo Hofilin malam Minggu Pahing niku nyuwun sewu. Alah, wong sing nyangkemi niku kae ra ora apa-apa. Kula gadah prinsip, awake dhewe dimusi wong dicangkemi karo wong niku dalam rangka Allah membuat kita hebat. Mila napa Kanjeng Nabi Muhammad niku ketok ampuhe, ketok sektine? Mergo Kanjeng Nabi Muhammad akeh musuhe. Musuhi karo Abu Jahal, musuhi karo Abu Lahab, musuhi karo Abu Sofyan, musuhi karo Abu Gosok. Wani menang. Jadi jenengan niku berjuang dimusuhi kali wong kata, ora apa-apa. Itu dalam rangka Allah menjadikan kamu sakti. Mila ya siap-siap dimusuhi, siap-siap difitnah, siap-siap diadu dan sakpiturute. Mila kula sering matur, ana ne wong susah niku ngrasani wong seneng, ora ana wong seneng ngrasani wong susah. Dadi lan jenengan dirasani karo wong berarti jenengan niku kepetang wong seneng, tanggamu sing ngrasani kuwi wong susah. Sing ning mburi niku ngrasani sing ning ngarep, ora mungkin sing ning ngarep ngrasani sing ning mburi. Ana lagi mbok Hadroh ki ngrasani aku, ora mungkin aku ngrasani kae. Sing tak rasani apane? Ora ana. Ana niku wong cilik ngrasani wong gedhe, ora ana wong gedhe ngrasani wong cilik. Nggih napa mboten? Anane tukang son ngrasani Jokowi, ora mungkin Jokowi ngrasani tukang son. Sing dirasani apane? Tukang sone ompong kat biyen. Dadi niku wae pangkat jabatan termasuk niki yang paling sensitif napa? Rezeki. Rezeki nggih ngoten. Ajeng jenengan noya kaya napa nyuwun sewu yen wancine urung sugih ya ora sugih-sugih kula sering matur kok sugih niku lak pawakan lha nggih padha karo wong kuru karo wong lemu niku pawakan ana kalane mangane titik tapi lemu ana kalane mangane akeh tetep kuru sugih karo kere iki ngono kuwi lho kowe ngeson 24 jam ya ora sugih-sugih lha tenan. Ana wong tengok-tengok ketok era megawe tapi iso sugih. Mila ora kena direni. Sing paling cetok ora usah iri karo rezekine wong. Awakmu kudu paham rezekimu wis dijamin dhewe-dhewe karo Gusti Allah. Lah kula nerangke kali santri kula niku, rezeki niku nyuwun sewu padha karo tong nuwun sewu, tong bensin niku lho. Tangki bensin niku lho. Lah jenengan tindak ning Solo cukup 5 liter. Ya 5 liter niku sing dikake karo Gusti Allah. Nganti kurang songko 5 liter ora tekan Solo, nganti kekataan bensin ya bludak tumpah-tumpah. Dipas karo Allah. Estu menika, mila jenengan ora usah kacau, ora usah risau. Aku lho mbiyen niku lak merah ditampa kali calon bojo kula gara-gara kula ora nyambut gawe. Aku mbiyen lak rabi mergo kepepet. Meteng bisik matamu ngawur meteng bisik. Ra sembrono. Kiai kok meteng dhisik niku. Kula niku kepepet sak janjane kula dereng pengen rabi, kula pengen rabi umur 20 tahun, 24 tahun kula rabi. Gara-gara jaman sakmono kula sering dijaluki itu lo ngular-ular manten. Kamu kok kula dereng rabi. Kanca-kanca kula ngomong wong urung rabi kok wani ngular-ngular wong rabi. Jane nggih kula jawab, "Ya ora apa-apa, buktine Mbah Kaum kae urung tau mati mbudalke jenazah." Apa Mbah Kaume kudu modar dhisik lah ya ora apa-apa. Kula ditawara lho Pak Muji biyen. Iki Bapak Marotoku teko apa ora iki? Ora, untung ora teko ana. Kula lama niku ditawara Pak Damanuri. Nyuwun sewu, sampun nyambut damel dereng. Duwe gaji dereng. Lah kok wani nglamar anakku, sok anak bojomu mau pakani apa? Wah, langsung kula muntap, calon mertua rungokno kupingmu. Asyakku fir rizki, syakku fir rozik. Orang yang meragukan rizkinya itu berarti meragukan sang pemberi rizki. Kula mboten gadah gaji, tapi kula duwe rezeki. Napa bedane gaji karo rezeki? Beda. Gaji itu hanya bagian kecil dari rezeki. Gaji bulanan rezeki sak wayah-wayah. Gaji kapan mawon? Nyuwun sewu, rezeki kapan mawon? Gaji kudu ngenteni bulanan. Kebesar kecilnya gaji dihitung dari berapa lamanya dia bekerja. Tapi besar kecilnya rezeki tergantung kedekatan kita dengan Yang Maha Kuasa. Jenengan dari calon mertua kudu paham wong rabi kuwi mbukake dalan loro. Apa kuwi? Siji dalan rezeki, nomor loro dalan bayi. Kula niku paling ra seneng lah ana calon mertua ngremehke calon anak mantu mung babakan rezeki. Ora seneng. Wong Al-Qur'ane dawuh kok wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Dijamin rezekine oleh Allah. Jangan kan jenengan sehat awake sempurna. Wong lara ning rumah sakit niku rezekine dijamin karo Gusti Allah.
Kula wingi bar tilik kanca kula setruk. Rezekine dijamin kok. Buktine apa? Kamare kebak buah karo panganan. Lara percaya setruk kok wis. Awakmu ngerti setruk iki penyakit apa? Setruk itu penyakit orang yang senyumnya tidak seimbang. Yang namanya senyum seimbang itu ke kiri 2 cm, ke kanan 2 cm. Setruk niku guyure namung ngiwotok ora ana sing nengen. Arep maca ndoke. Nek kok setruk lak ngoten iku penyakit. Niku dijamin kok kalau Allah. Nyuwun sewu lak soal titik, soal oke, soal sugih napa kere niku mboten urusane awake dhewe. Lha wong Kanjeng Nabi sing sugih mohon malah pengen kere kok. Napa Kanjeng Nabi niku mboten sugih, Bu? Sugih. Zaman dadi pedagang lamar Siti Khadijah jenengan pirsa mas kawine napa? 20 ekor unta. Lah sak unta niku regane 30 juta, berarti mas kawine Kanjeng Nabi lak 600 juta. Padha karo awakmu 20 ekor tengung. Sampai sugih Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi ndonga kok Allahumma ahyini miskinan. Atau Allahumma ja'alni miskinan wahsurni ma'al masakin. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan dadekke kula wong kere lan mugi panjenengan ngumpulke kula teng padang masar bareng wong kere. Tapi nyuwun sewu, napa Kanjeng Nabi kok ndonga niki tau sugih? Jenengan rasa melu-melu ndonga niki. Wong urung ndonga mawon wis mandi kok. Wis mandi kere maksude. Ani ngaten. Mila nyuwun sewu, begitu wong sugih kalau wong kere, itu cara manajenya juga beda kata Rasulullah. Wong sing sugih kudu kepiye, wong sing kere kudu kepiye. Wong sing sugih kudu duweni sifat zuhud. Mila menawi wonten hikam menika dipun ngendikaken makola amalun baroza min kolbin zahidin wa makasuro amalun baroza min kolbin rohibin. Mila teng hikam niku ana bab zahid, ana bab rohib. Zahid niku wong ra seneng donya, rohib niku wong sing seneng donya. Mila nyuwun sewu, wong sugih niku sifate kudu zuhud, wong kere niku sifate kudu wira. Ifahnya menjaga kehormatan dirinya dengan wira. Lawang suge kaya pada manduri kaya pak muslimah kaya ibu muslimatun niku kudu zuhud. Napa niku zuhud? Saya tidak sepakat ketika zuhud dimaknai tarkud dunya li ajlil akhirah, ninggal ke dunya ngoyak akhirat. Mila gawe pujian teng masjid-masjid niku ngawur nih kok. Napa pujiane? Rugi dunya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal ciloko. Ora setuju sapa sing kandha rugi dunya ora dadi apa-apa. Lah rugi donya ora dadi apa-apa, awakmu meteng mlebu sakinah idaman, merongos ra iso mbayar kok ngopo. Ayo. Mila niki bahasane awake dhewe kadang-kadang salah. Sing masjid-masjid sing ngaten puji-pujiane niku lho. Kadang-kadang lak puji-pujian niku ngawur kok. Ki awale piye ketat? Sing rugi donya ora dadi apa-apa ke. Sedherek kita sedaya jaler lan estri anem lan tuwa. Sak turute akhire kere-kere niku wae. Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal ciloko. Yo ora iso. Lah rugi donya ora dadi apa-apa. Aku lo ngaji ning Malang, langsung ning Demak, langsung ning Pati, bali ning Wonosobo, ning Magelang, mulih ning Yogja. Ora duwe mobil, yo merongos aku padake. Kula nate, Pak. Pengajian niku diundang teng Palian Sabtosari Gunung Kidul. Kula jaman rung duwe gerobak. Subhanallah. Mangkat saking Gunung Kidul niku bu jam 4 sore. Ketemu gen kula to, jaman kula tasik teng seturan tanggone Pak Muhyi niku jam 7 bengi. Kula mangkat jam 8 dugi nggon pengajian setengah 11. Jam 11 kula manggung setengah 1 rampung. Istirahat sekedap jam 1 mulih tekan Yogja jam 3. Bapak ini ki bali teng Sabtosari tekan Sabtosari jam 6 isuk. Dadal ngundang kiai ngaji we kok ngrekasake. Dari jam 4 sore nganti jam 6 isuk. Mila kula jaman sakmaten donga, ya Allah senajan to mung grobak elek-elekan mbok kula diwenehi. Cara mun donga ngono kuwi. Ora ngahingi wae. Ora sama gawe masak-masake rupamu. Kowe ki ora sama gawe masak-masake ketok iki wong susah. Ngrupamu kaya kotak infak. Akhire dikei karo Allah. Mila niki nyuwun sewu, dijamin. Lawang sugih kudu zuhud, Bu. Zuhud niku oleh duwe ra kena seneng. Amal yang dilakoni kali wong zuhud dawuh hikam niki wau, makola amalun tidak bisa dianggap sedikit.
Maka Rasulullah mengatakan dua rakaat orang yang zuhud, orang yang mukhlis, itu lebih baik daripada ibadah seumur hidup yang dilakukan oleh orang yang raghib, orang yang cinta dengan dunia. Kenapa? Hubbud dunya ra'su kulli khathiah. Cinta dunia itu nenek moyang dari semua kesalahan. Oleh jadi wakil bupati tapi tidak boleh cinta dengan jabatan wakil bupati. Oleh duwe rumah sakit tidak boleh cinta dengan rumah sakit. Enggak boleh. Mobil manggone teng garasi mboten teng ati. Tegese yen mobile ditabrak wong sing rusak cukup mobile atine ra melu-melu rusak. Kula dites langsung bar ngaji niki kalih Gusti Allah. Metok Habib Lutfi ajeng tindakan mujahadah teng pondok. Delalah Habib Lutfi mboten saged. Padahal kula mobile nyilih nek kanca kula. Mergo ajeng metok Habib Lutfi kula goleke mobil sing apik. Habib Lutfi mboten saged tindak mergo enten sedereke sedo teng Jakarta. Telepon kula le, Abah ra iso tindak nggonmu. Napa Bah? Badhe ning Jakarta. Nggih pun kondur. Begitu nyampe Weleri, subhanallah, mobilnya ditabrak bu kalih pendeta. Der. Tabrak. Lawak murah kaget aku ngombene kapan padake aku ngelak. Mobile remuk dibeto teng Polres Batang. Kendal apa Batang kula lali. Kula waktu sepeda sakmaten telepon Pak Wakapolda, Wakapolda le tasik Pak Doviri, jaman sakmaten tasik Kombes. Dan mobile tabrak wong aja metu Bluvi, malah karo polisine ora oleh go mulih habis sidik dan sebagainya. Ngartiku mobile mulih, mulih. Dua hari kemudian pendetane teko. Jadi pintu tengah Alphard niku remuk, remuk mok sampai airbagnya itu keluar. Begitu dugi pondok pendetane imbas simbis nika. Sinten jenengan sinten? Kula pendeta. Sinten sing nabrak mobile Guse? Oh ngoten. Nggih. Sakniki hitungane pripun Pak Pendeta? Kula tak krungu. Nyuwun sewu, kula niku pendeta kiri. Serasa ngaku, aku ngerti. Lajeng pripun? Kula mboten gadah duit kata. Kula pengin rambungi menika urusan kekeluargaan. Monggo dipuntampi kula gadahi 10 juta. 10 juta. Ternyata duwene pendetane mung 10 juta tok. Pak Pendeta, sakniki telepon kali dealer mawon, kira-kira niki iso didandani apa ora? Telase pinten? Kula telepon kelolot speaker, Bu, di depan pendetanya. Aku ngempet, mosok aku nesu ning arepe pendeta, ora pantes. Senajan aku kiri, oh jadi kita oke. Menjaga kehormatan Islamnya. Akhirnya apa? Dalere kula telepon bengkel ini. Pak, Alphard Velfire seri 2012, 2010 waktu itu. 2010. Padahal kejadiannya 2014. Pak Wingi, 2014 Pak Wingi. Ngundang Bip Lufi pertama kali ini. 2011 mobilnya. Remok sakit dandani buatan. Di foto Gus kula tak delok. Kula foto kirim ke nyuwun sewu Gus niku mboten saged didandani, rusake terlalu parah. Pak Pendeta rungokno kupingmu. Estu niku teng pondok. Lah carane pripun niki? Niku ora kena didandani, kudu diganti. Telase pinten? Sekian puluh juta. Pendetane rupane langsung ijo niku. Nyantai Pak Pendeta, sakniki penake pripun? Pun pokoknya kulo gadai namung 10 juta nih gitu. Pun kulo pasrah, ampun dilapor ke polisi. Pokoknya kulo kekeluargaan mawon. Disitulah kemudian kulo matur. Jangan sampai kemudian gara-gara kelemahan kita dimanfaatkan oleh orang-orang musuh Islam. Kulo ngomong, wes Pak Pendeta tak tompo. Aku rapopo. Begitu pendetane mulih, kulo telepon sing duwe mobil. Dal, ceken ning kantormu, kira-kira mobil iki sih asuransi apa ora? Lho kiai ini pinter aja padake. Lah aku telepone asuransi mau ana pendeta, nek pendetane ra sosok terapi. Kan ngono Pak Muyi. Bagi nggih Gus sekedap kula tek kula deloki delala sing duwe mobil niku tasik teng Australia, liburan teng Australia. Nggih Gus kula ceki, wong kantor telepon kula. Alhamdulillah Gus, mobile tasik asuransi. Jamin all rest oleh asuransi, diganti oleh asuransi. Jadi mobilnya penyuan saya pintu tengah nih kok Bu, itu diganti kalau asuransi. Akhirnya kalau ngomong karo bojoku, eh duit 10 juta. Alhamdulillah Bah Badi, Badi matamu aku ngawur.
Akhirnya kula telepon panti asuhan Al-Fadilah sak ngene Kang Samsur ini kok, Kang, ana duit 10 juta sangka pendeta Jikun. Carane ngoten iki. Napa berhenti di situ mboten gara-gara kula sering ngaji seneng oleh donya ora kena seneng. Kula mangkat ngaji ning Klaten, sadaringe Polres Klaten, Kemri sing riyen Pak Wini kok nembe berarti servis lampu merah Bu, sasak sumber kencana der. Mula banter kaget meneh. Kemri ini sasak dier, si Kemri sing biasa kagem jemput Gus Karim malam minggu paing mujadah nih kok, sasak kali sumber kencono, padahal nembe di servis, remok bodi nih, padahal mboten asuransi, kulo ngaji nih buri sampai jegagi, kulo ngomong kali sumber kilo singo nih, ngoh deloan, begitu delok remok nih kok, kulo ajeng misuh kok saru, ora misuh kok remuk eh kok yang ini kulo ngempet danco, nih ngempet. Langsung kula kelingan niki wau, kelingan niki wau. Eh serapopo ya Allah. Menungso niku njen diuji kurang ajar. Ujiane teng pundi diwenehi rezeki, sibuk njogo rezeki. Diwenehi duit, sibuk njogo duit. Ora diwenehi duit, sibuk ngoyak duit. Gek kapan waktumu nggih Gusti Allah Miftah? Seolah-olah ada bahasa seperti itu. Lah nggih to, awake dhewe niki lak kurang ajar. Diwenehi bondo, sibuk njogo bondo. Ora diwenehi bondo, sibuk ngoyak bondo. Gek waktumu kapan nggih sing Maha Kuwasa? Akhire kula ngomong kali kapolres, wis ndan ra urusan kula tak mangkat ngaji mobil kula gledheke teng Polres. Akhire gawa mulih rusak. Bise ndelalah mung tanggung jawab separo. Ora popo. Niku sing dimaksud oleh duwe tapi ra kena seneng. Ya lumayan jenengan kebakar, cukup rumahmu yang terbakar, hatimu ra usah melu-melu terbakar. Lak soal sugih napa kere niku mboten urusane awake dhewe. Wong sugih kalau wong kere niku urung mesti luwih ayem wong sugih. Nyatane Setia Novanto kedhuite miliaran yo ora ayem. 15 tahun ra iso kelon karo bojone. Ayo jajal ibu-ibu niki ra duwe 15 miliar kula yakin ra duwe tapi mangan apa-apa enak, mangan olive enak, engko mulih kelon karo bojone enak. Ayem soalnya nderek mujadah kali Gus Misbah wa nazzala alaihi musakinah. Allah menurunkan kenyamanan di dalam hatinya. Nyaman. Kan ngoten mawon. Lah, lawang sugih duwe sifat zuhud, wong kere kudu duwe sifat wiro. Wiro niku napa? Iffah, menjaga kehormatan diri. Menjaga kehormatan diri untuk tidak minta-minta kepada orang lain. Jadi nyuwun sewu, kere kok jadi ketok-ketok kene. Mila ilmune Kanjeng Nabi, yen seneng kon woro-woro, yen susah kon meneng. Awake dhewe niki lak mboten. Susah bengok-bengok, seneng meneng. Padahal wa amma bi nikmati rabbika fadis. Jenengan sing rumangsa kere nyantai mawon. Wong kere kali wong sugih niku nyuwun sewu. Wong sugih niku pinter golek duit tapi dungane ora mandi. Wong kere niku dungane mandi tapi ra pinter golek duit. Mila kerene awet. Mila napa wong sugih kudu nekake mujahadah ben didongake kali duafa, dungake awake dhewe niki. Soale napa? Wong sugih niku slamete mergo dungane wong kere. Lah tenan li. Mila tak kandhani, lak ning alam donya kuwi nyuwun sewu wong sugih ki menangan. Apa-apa dhisik, gawe omah dhisik, tuku mobil dhisik, mangkat kaji dhisik. Nggih to, mantu dhisik, mati ora lak ora. Lah wong kere lak mboten ning donya kalah-kalahan, Pak. Gawe omah keri, mangkat kaji keri, tuku mobil keri, mantu keri, tuku HP. Ora mung keri ngenteni sekenan barang, Adik. Ini saya kenan barak, tapi nyantai mawon. Sesuk neng akhirat diwali, sing dhisik apa-apa wong kere. Mila Kanjeng Nabi dawuh wong sugih karo wong kere kuwi mlebune surga dhisik wong kere, kaceke 500 taun. Dadi sesuk sing sugih niku antri, sing kere niku wis ning jero surga wis udat-udut, mangan-mangan, ngrokak-ngrokok, odas-adus, kromas-kramas. Niku sing kere, sing sugih antri. Sinten menika? Pak Daman Huri. Wong kere niki iso nyafaati wong sugih. Wong sugih sing kados napa sing disafaati kalih wong kere? Dawuhe Kanjeng Nabi, wong sugih sing ning alam donya nyenengke wong kere. Mila kok ana wong sugih ngantri mlebu surga, sapa kae Bu Muslimatun, monggo pinarak Bu, wong biyen gaweane nyenengke wong kere termasuk kula. Tapi lah wong sugih niku pelit.
ngoyak karo wong kere, aku diajak mlebu surga, sing kere jawab prek. Wong biyen ra gelem ngopeni aku kok saiki kuwi njaluk karo aku, ora iso. Ana sing protes, Gus, lah wong kere niku dungane mandi napa mboten dongake awake dhewe, ora iso. Padha karo ula, ula niku duwe upas. Upase ula niku mandine nggih nyembur wong liya. Nggih nyembur sapi, sapine mati, nggih nyembur wedhus, wedhuse mati, nggih nyembur tukang son, tuangsone. Ning ora ana ula mati mergo keleken upase dhewe. Ngapa ulane mati keleken upas, witeneh ula pekok. Kira tenang nak pikirmu ta, sing ra ndeduk kaya aku iki nyantai wae. Kula niku biasa mang taman Pak Wirato niku. Pengajian akhiru sanah nopo ulang tahun pondok butuh biaya kathah. Dua minggu sebelumnya ra duwe duit ora apa-apa. Soale lah awake dhewe kemrungsung justru kena masalah. Kula critani, awal kula bangun masjid. Bagaimana kemudian wong kemrungsung itu justru menjadikan masalah? Kula ngaji teng Bukit Tinggi Padang. Kanca kula telepon, Gus Miftah teng pundi teng Padang? Kondur kapan hari ini? Bisa enggak ketemu saya? Bisa. Sing nelpon sinten Gus? Kanca kula lawas. Biasane awake dhewe niku sing ngapusi malah kanca dhewe. Malah kanca dhewe. Mila kadang wong nyalon bupati sing rusak niku malah tim suksese. Lara percaya takono Pak Muhi. Sing pengalaman diapusi karo kanca-kancane. Akhire nopo? Akhire kula mulih teng Mandala Krida. Ketemu kali tiange, Gus, mengke dalu kula badhe wayangan dalam Anom Surat. Lah napa kok ngundang kula? Kula pengin saderenge wayangan jenengan ngaji riyen raketang 30 menit napa selawe menit terserah sak selone jenengan. Nggih mbon sakjane kula niati prei ning mergo jenengan kanca kula lawas sing njaluk kula gelem. Akhire napa Bu? Saderenge wayangan kula ngaji. Kula mulih dereng ngaji kula mulih wis disangoni ku wandel niku. Kula buka tekan ngomah niku pinten 30 juta. Bojo kula kaget kok kathah men bah rezeki. Dalune kula ngaji 30 menit rampung. Seminggu kemudian sing ngundang kula ngaji niki mara ning pondok. Gus Miftah napa badhe bangun masjid? Nggih. Telas pinten RAB-ne 2 miliar. Alhamdulillah Gus niki rezekine panjenengan. Kula gadah duit 2 miliar setengah, kula sumbangke teng panjenengan. Kula mlebu kamar langsung ngelus dodo. Dodone bojo kula. Masya Allah. Bojoku dhewe ngapa ta? Rembukan kali bojo kula seneng akhirnya bojo kula masak suguhke kali sing ngaji nyumbang 2 miliar setengah niki wau Bu. Wah seneng kula. Begitu bar mangan piyambake ngomong, tapi nyuwun sewu Gus, menika wonten biaya administrasine. Hah, kula kaget. Arep nyumbang golek duit malah kok ngetokke duit iki kepiye ta ya aku. Awale kula men mikir ngoten, tapi mergo sing njaluk niku kanca dhewe kula percaya Gus. Gus, niki wonten biaya administrasi ini untuk ngurus perbankan dan lain sebagainya. Pinten 50 juta. Begitu kula rembukan kali bojo kula kula celuk. Beb, rene. Kok babi kepiye ta? Aku kowe tukang sone nyeluk bojone mamah, gaya. Mamah kok ompong. Lah kaya Bu Muslimatun Pak Damanuri ya pantes, mamah wakil bupati. Lah awakmu, papah mamah mau kemana? Tandur. Lah ya ora pantes. Ayah mau kemana? Nimpal teletong. Mamah kok tunggake meletek-meletek, Bu. Napa, Bah? Iki arep oleh duit 2 miliar setengah tapi kudu ngetokke duit 50 juta. Lah gadah napa mboten kula cek teng rekening ndelok duit kula 50 juta, Bu. Pas 50 juta. Bojo kula matur nggih pun mbah kula nderek panjenengan. Pun kula nderek panjenengan. Bojo niku to akhire kula ya nggih pun Kanjeng ra apa-apa. Wong niki tiyang kraton Cirebon. Kanca akhirnya uang saya ambil dari bank, saya pasrahkan 50 juta perjanjian di atas materi. 50 juta administrasi untuk pencairan dana 2 miliar 500. Kula takon, cairnya kapan, Bro? Nyantai Gus, paling suwe sebulan cair. Wah, seweneng kula. Bar sebulan bangun masjid. Seminggu kula SMS. Pripun Bro, sabar nggih Gus, nembe proses. Minggu kedua kula SMS. Pripun Bro, Gus nenggo tanda tangan. Minggu ketiga kula SMS. Pripun OTW, apa kuwi aja takon bae. Minggu keempat kulo SMS mboten bales, bulan kedua kulo telepon HP ini mati. Saat itulah kemudian saya menyimpulkan bahwa saya sudah tertipu. 50 juta. Akhirnya nopo, kulo kemutan.
Dawaipun Ibnu Athaillah alaskan dari wonten ikam. Ma tawaqqafa matlabun anta talibu bi rabbika, tidak akan pernah terhenti satu permintaan ketika kamu sandarkan hanya kepada Tuhanmu. Wa ma tayassara matlabun anta talibu bi nafsika, tetapi tidak akan pernah mudah satu permintaan ketika kamu sandarkan terhadap kemampuanmu sendiri. Kowe njaluk karo Gusti Allah, aja percaya karo awakmu. Jangan percaya dengan kemampuanmu. Kowe bangun masjid, aja percaya karo proposalmu. Aja percaya karo kotak infakmu. Niku sing dingentikake Beb Lutfi. Beb Lutfi diparani kali jamaah saking Comal Pemalang. Beb, proposale mang dongake. Enten Pak Wiratno nggih. Mang dongake teng arep kula niku. Mang dongake muga-muga niki angsal duit kathah njaluk sumbangan ngalor ngidul damel bangun masjid. Napa jawabane Maulana Al Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan? Masjidmu ora bakal dadi, kabeh ndomblong. Lah napa Beb? Soale atimu ta'alluq bil proposal. Atimu percaya karo proposal. Mila kula sering matur, kathah wong bangun masjid niate gawe omahe Gusti Allah, tapi kathah kelangan Gusti Allah. Saat itu kemudian kula pun niat, aku gawe pondok, gawe masjid, gawe mujahadah ngurusi santri, ora bakal gawe proposal, ora bakal ana kotak infak. Sing penting mlaku. Maca hadis meneh, amaroni robbi an uksira qaula la haula wala quwata illa billah. Tuhanku memerintahkan kepadaku untuk memperbanyak membaca la haula. Niki disunake diwaca bar ngasar saderenge matahari terbenam ping 100. Allah akan mudahkan urusanmu mengijabah doa-doamu. Kula waca wa tamanuri. La haula wala quwata illa billah. Ben bengi hasbunallahu hasbunallahu. Ben bengi kula waca. Sebulan kemudian Pak Muyi, Kapolda Yogja waktu itu Brigjen Cuk Basuki telepon kula. Gus Miftah tanggal sak menten nanten acara mboten, mboten jenderal. Kula paselo. Saged tindak Sidoarjo. Acara nopo? Mang pengajian kula ajeng rabeke anak kula jenengan sing ular-ular manten. Oh, kula seneng ular-ular manten jenderal, apa meneh kula sing dimanten iki aku ngono. Kula mangkat ning Surabaya mulih seminggu kemudian Pak Cuk datang ke pondok. Gus Miftah, nyuwun sewu wingi lali kula nyangoni jenengan. Nggih, kagem jenengan. Kula buka isine 30 juta. Kula matur kali Pak Jenderal. Jenderal, uang ini tidak akan saya pakai secara pribadi. Lah untuk apa, Gus? Saya mau bangun masjid, damel modal bangun masjid. Apa jawabane jenderal ini kok? Gus Miftah badhe bangun masjid. Nggih, kula tambahi 20 juta meneh. 20 juta melih. Genep 50 juta. Duit kula sing diuntal codot niku wau. Balik. Carane ngoten niku. Napa kula bangun masjid niku ora ana alangan, Bu? Ana. Lah Bu Muslimatun Mori salah enteng bangun masjid. Begitu bangun masjid, Pak Wirana pirsa to in avansane kula dol. Kentekan dhuwit to. Kula ngomong kali bojo kula dhuwit entek, ora kena awake dhewe njaluk karo wong. Diwenehi ditompo ora diwenehi rasa njaluk-njaluk. Akhire avansa kula dol payu 140 juta nglanjutke bangun masjid. Apakah Allah diam? Tidak. Manja abil hasanati falahu asru amsaliha. Al-Baqarah masalul ladina yungfiquna amwalahum fisabilillah, diganti 700 kali lipat. Akhirnya kula dol. Sebulan kemudian Avanza kula dol, ganti tunai oleh Allah Innova Anyar. 8 bulan pembangunan duit entek, Innova kula dol. Neh, 2 bulan kemudian subhanallah ganti Fortuner Anyar. Lah gue pelit kok. Delok munyuk gembira lu kowe sangune 100.000. Pengajian nyawang kiai ana kota infak 2.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan wis seneng karo kiai napa munyuk? Ngomong-ngomong munyuk tak antemi. Mila wong sugih kudu duwe sifat zuhud, wong kere kudu duwe sifat wirafah, menjaga kehormatan dirinya untuk tidak minta-minta kepada orang lain. Toh Allah memberikan kemuliaan kepada orang kaya, tapi juga tidak menghinakan orang miskin, justru oleh Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula niku lak kon kekancan penutup. Kula luwe seneng kekancan karo wong kere. Wong kere niku lak kekancan nyenengke. Lah wong sugih niku kadang-kadang gayane ra omong. Ayo tak takon, wong sugih karo wong kere niku kendel pundi? Kendel wong kere. Wong sugih niku jireh-jireh. Buktine apa? Omahe dipagri dhuwur-dhuwur. Wong kere ra ono omahe sing dipagri, ora ono. Sing dipagri apa? Nggih mangane ra ono kok. Paeko mbahmu paeko. Mila sing sugih kudu nyenengke wong kere, sing kere kudu ndongake wong sugih. Muga-muga Bu Muslimatun lan Pak Damanhuri sakit istiqomah anggere ngunduh mujahadah.
Pokoknya madep mantep derek dawe nabi, derek dawe wali, derek dawe kiai. Insya Allah selamat dunia nih, selamat akhirat. Amin Allahumma amin. Bon jam setengah telu pengajian ini pun rampung. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dipun pungkasi kanti dungo ingkang badhe dipun pimpin kalian Gus Ruri. Mboten Gus Ruri dungo mriki. Mboten Gus Ruri dungo mriki. Katuran monggo. Nggih Bu nggih, jenenge Gus Ruri monggo katuran. Yai monggo nggih. Dumateng sarapan Gus Ruri wekdal sawang panggilan dalam semangka akan. Monggo Gus, dengerin Gus. Nggih. Ya monggo monggo. Gus Ruri nak tiyang sepuh, asepe ampuh. Monggo Gus dengerin Gus. Mubarakan fih kathiratal manafi kathiratal masyada kathiratal barakah insyaAllah ya ma'ruf usyidhan ya ma'kullala kumutin Allahumma alif bayna qulubina wa asrih data bayinina wahdina sebulas salam wa nadina minal zulumati lannu wa jannibna al-fahisha ma'udhal minata mubarik lana fi asma'ina wa abaswalina wa dhuriyatina wa tubahalina inna kadatul rahim waj'alna syakirin li ni'amika musmina biha qulbi ya wa atimma 'alaina bi rahmatika ya rahmanur rahim rabbana taqabbal minna innaka antas samiu 'alim wa tub 'alaina rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyin lana min amrina rushda istajib du'ana ya allah inna allaha 'ala kulli syai'in qadir bisabab syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar وأدخلنا الجنة مع البرر يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واشرف عنا برحمتك وشر ما قضيت فحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ولا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر أسرار الفاتحة Surat al-ladhina alam ta'alim wa'adil maghdubi alaihim wa'ladhalin amin matun nuwun Gus Ruri dipun pungkasi kanti wawasan kafaratul majlis bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin selamat sing ngaji selamat sing teko amin Allahumma amin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, ibu, bapak, insya Allah mboten amati buatan utawi dereng kagungan apa. Nggih, makaten matur nuwun sanget Gus Mesbah barangkali kalian bapak ibu kasuwun estu dadi nanem tema ingkang pertama kalian dados mangke wonten Jawa Gansal Gus Mesbah setunggal, bapak setunggal, ibu setunggal, mantan kemenak Pak Jainal setunggal, kalian Pak Direktur setunggal. Beberapa Pulau Semangga Agen, bapak ibu Pulau Semangga Agen, monggo kalian Gus Mesbah. Terima
Pak Direktur mana nih beberapa ibu monggo. Ibu sampun pun menjawab.